Tege, Pak. Oh, kali Bu asmane sinten? Kula. Nggih. Kula Ibu Sumi Sumi. asli mriki. Nggih. Asli mriki. Ini daleme, Bu. Nggih. Oh, kok sepi? Lah, prae niki tenggunya putune nggih tembik dereng lebet mulih. Sing bapake kerja Teng pundi? bangunan iki. Bisa iki Sumberjo niki. Nggih. Mriki Sumberjo nggih. Sumberjo nggale. Nek mriko Bu saged. Mriko Nek mriko dugi desa pundi? niki. Nggih, dalan iki rono. Wonten niki buntu dugi Saben, dugi Ngurengan. Oh, Nggih nalas. hutan nggih. Nggih. Nek adol ngoten napa Bu? Tebu itu per hektar napa? Ya mengke Per bongkok. kebune niku Tebas sih? hektar ngoten. Tebas berarti nggih. Mboten Diborong. pamane sak hektar ngoten tangsal pinten ret ngoten. Mboten bisa dibreng carane ngedolke ngoten. Oh, nggih. Mengke carane basa niku pamit yang anu nggih mandi nggih ngon batine niku ngoten. Ngingah napa? Apa? Ngingah napa? Sapi napa wedhus? Mbak daleme pundi? Niku anu kilane Pak SNG Pak Lurah. Oh, gitu. Lah Mbak saking mriko, Mbah? Napa? Saking mriko? Nggih. Saking mriko. Lah mriko enten dusun, Mbah? Boten mriku Bandung nggon kondangan Mak Nyadra. Oh, saya nganu niku. Mau ngendikan ibuke jenenge. Boten enten desa mriku. Oh, mboten desa nggih. Oh. Ajeng teng pundi? Jalan-jalan, Mbah, teng desa-desa nonton suasana omah. Nak mriku nggih. Desa petok desa nek mriko nggih. Nggih, nak mriku Oh, desa, oke. nak mriku anu. Alas. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-temanku. Ketemu kembali dengan saya di channel Alam Desa TV, teman-teman. Saat ini saya berada di Dusun Sumberjo, Desa Ngaleh, Kecamatan Tangen, Kabupaten Sragen, teman-teman. Ini dusunnya sangat terpencil ya, dikelilingi hutan dan tebu sama jagung. Nah, saat ini saya ingin mengajak teman-teman untuk mengunjungi rumah terpencil yang berada di Dusun Sumberjo, Desa Ngaleh, Kecamatan Tangen, Kabupaten Semarang. Kita akan melihat kehidupan warga yang rata-rata mayoritas sebagai petani, teman-teman. Nah, seperti apa keseruannya? Langsung saja kita explore hari ini. Dan terima kasih bagi teman-teman yang sudah like, komen, dan subscribe ya, agar saya lebih semangat lagi untuk mengajak teman-teman explore di daerah-daerah terpencil yang berada di pedalaman Jawa Tengah. Gimana kabar teman-temanku? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, bahagia dan berkelimpahan rezeki. Amin. Nah, suasana desa seperti ini ya teman-teman. Ini apa ya? Ini damen kayaknya. Damen dan untuk persediaan atau makanan ternak, teman-teman. Suasana rumahnya seperti ini ya. Ini di pinggir jalan desa. Nah, teman-teman, kita sudah masuk di Kecamatan Tangen. Cuma kita akan nanya warga ya, teman-teman ya. Bu, assalamualaikum. Badhe tangklet, Bu. Lombok. Mriki niku daerah pundi? Sumberjo Ngaleh. Nek kula ajeng teng ndi mojo? Dusun Niki ngidul dugi Tangen Kragen. nek mriko. Mriku. Oh, balik. Kok Purwodadi Ngaleh. Oh, berarti niki anu nggih, Bu. Perbatasan. Batasan Ngaleh Syukuran. Oh, alah. Pekane mriku. Nggih, sekedap. Kula Sumber Lawang, Bu. Sumber Lawang. Nggih, sekedap. Nek dusun anu, Plumpung. Pundi Plumpung? Kula dereng ngertos. Oh, dereng ngertos. Nek anu, Bu, Gondang. Gondang pundi? Ngaleh. Gondang Ngaleh mriku Barong, Gondang mriku Bayanan Gondang. Terus nek Wonten sekolahan ta mriku. nggih, Mriku. belok kanan. Nggih. Nek sing cedhak paling cedhak pundi, Bu?
Gondang deh. Nggih. Gondang kuwi kok. Nggih. Saya barong gondang nggih. Nggih. Terbatas gondang niki kebayanane ngalih. Nek bablas Purwodadi. Nggih ngalir Purwodadi Grobogan. Aduh, met jebule. Nggih, tebe Pak. Oh, kali Bu asmane sinten? Kula. Nggih. Kula Ibu Sumi. Sumi asli mriki. Nggih. Asli mriki. Ini daleme, Bu. Nggih. Oh, kok sepi? Lah, prae niki tengguya putune nggih tenggu dereng pepet meneh. Sing bapake kerja Teng pundi? bangunan iki. Bisa Oh. nggih Sumberjo niki. Nggih. Mriki Sumberjo nggih. Nggih, Sumberjo ngalih. Nek mriko Bu saged. Mriko Nek mriko dugi desa pundi? niki. Nggih, dalan iki rono. Wonten niki buntu dugi Saben, dugi Ngrengan. Oh, Nggih nalas. hutan nggih. Nggih. Oh nggih. Nek sing nggon anu Bu, desa sing nang tengah tebu. Jadi dalane mlebu nonton kanan kiri ini tebu. Pirsa? Mboten. Galeh sing paling pojok pundi? Tebu. Nggih tebu. Nggih. Lho kuatah orang-orang. Wis mriko nggih. Dugi daerah Bendo, Merandu Rejo mriko. Nek enggak niku daerah pundi? Masih Baguk? Dugi dusun-dusun ngen jatan-jatan mriko. nggih, masih Tangen. Tangen mriko. Nggih. Sorry. Tangen. Tesih Galeh maksudnya. Galeh. Oh, batasnya mriko berarti nggih. Mengke Baguk ta, mengke Baguk pun kelurahan Ngaler. Pun derek Purwodadi. Jadi nggih. Oh, Iki perbatasan mengke enten peken mriki Galeh mriki enten peken. peken berarti peken ke kiri, Nggih, nggih. kanan. Oh, bablas. Oh, jenenge peken apa, Bu? Peken nggih peken Galeh ngaten. Open Galeh. Nek jam semanten tesih buka. Niki mboten pekenan niki wau kan napa wage. Oh, alah. Niki wau setu wage Pak, nek dirang Jawa nggih. Nggih. Setu wage. Bukake nek. Enjing minggu kliwon mengke Senin bukake. Oh, nggih. Pekene ageng mengke jurusan tiyang keng bungkus keng bethek jarak pun pundi-pundi keng lar tepuk Galeh mriki. Nggih. Pekene wageng. Ibu asli sini? Asli mriki? Nggih. Sumberjo, Galeh nggih. Nggih. Kalau wargane kathah, Bu. Sumberjo ini wargane kathah. Kula. Wargane kathah, omah-omah kathah. Wargane ngoten niku. Mboten nggih omah-omah nih. Anu sak kebayanan Dugi Bulu niku ngen sekolahan wae to. Nggih. Mriko Dugi Bulu gangsal RT. Oh 5 RT. Nggih sak kebayan. Nggih. Kalau rata-rata Kidul wae to. Nggih. Masjid Tandek Sarean wae nggih tumut mriki. Nggih. Rata-rata napa, Bu? Anune, Bu? Pekerjaane, Bu? Kerjaane Tani napa tani nggih kerja teng tebunan. tebunan nggih. Napa-napa to. Yang mriki itu hasilnya tebu kalih anu jagung. Nggih pantun nggih jagung. Oh. Pantun barang nggih, Bu. Sakniki urung-urungan niku kathah sing tukani tebu. Urang-urangan niku napa? Urengan niku alas jaten niku. Oh, alas jaten. Kanggo urengan niku. Pemerintah nggih berarti nggih. Niku to. Nggih. Gadahane negara niku. Nggih. to, Nggih. Gadane Pak Prabroro. Pam Bandung iki. Nggih. Iki ratusan siji Bandung. Nggih. Bu nek mriko mboten enten desa. Iki kan punden. Punden kula namine punden Bandung. Wajenge kuatah sangat brone. Oh, Sangat yang pundi-pundi kadang mriki do moto-moto do jalan-jalan di Bandung. nggih. Lewate mriki? Nggih niki Panen. Gagas nggih enten jati enten iki to. Nggih. Kan pun punden Bandung. Pundene enten apa, Bu? Nggih menawa Gawat. bar panen ngoten dibantai bantakan. Oh, syukuran teng mriku nggih. Nggih syukuran yang sak kebayanan gangsal RT niku mriku sedaya. Nggih. Buak murah-murah dawuh niku. Oh, gitu. Menawi bar panenan pantun ngoten. Nggih. Nek Ibu ngingah napa, Bu? Napa Pedus napa Nggih. sapi? mendong Oh, mendo. Oh, nggih, nggih. kambing. Kambing. Nggih. Nggih. Lah mriki pekane pundi, Bu? Kula. Pasare pundi? Pekene kula nggih gawe. Mriku nggih? Oh. Idul nggih tangen. Niki nanem napa, Bu? Lah betahe kula digoli mengke tekani lombok-lombok ngoten niku. Saged urip nggih, Bu? Derek klopen. Saiki terangnya ya apik. Terang pripun? Ngoten, mboten. Mung seneng aku ki anggere iso. Nggih dijangan asem. Wah, keren. Nggih. Kapan-kapan nun, Bu, kula tak anu. Saat ajeng menggok-menggok. Nggih, jalan-jalan Pak. Nggih. Kan poso nggih. Teng bentang tek wektune nggih. Nggih, jalan-jalan. Nggih. Bu, kula tak izin nyuting wedhuse nggih. Nggih. Kalau kamerane nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih, Bu, sehat. Nih, teman-teman. Pundi, Bu? Sumberjo. Nih, teman-teman. Ih,
Walah, makasih Mbak, masake banget iki. Kita mriko tobane mboten mriku kok. Ngene tiyang Nggih. Halo, Dek. Baru apa? Ini mau lihat anu. Nih teman-teman, kita lihat kambing. Ini kambing teman-teman. Ibunya piara kambing di sini. Nah, kambingnya banyak sekali. Ini diternak teman-teman. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ekor. Ini namanya kambing kacang ya teman-teman ya. Kambing kacang dipiara di sini untuk menyambung penghasilan tertentu teman-teman. Seperti ini. Enggak sekolah? TK, Pak. Oh TK. TK-nya di mana? Sana. Di sana. Mriko Lombok. Ini kandang Bu. Di kandang. Itu kandang kambing. Kambing nek dalu. Lalu kan dapat mriki. Oh, nggih nggih. Yang pakai kayak Jawi. Diternak nggih Bu. Kambing kacang. Nggih. Kambing kacang. Ageng Pak atlet talit. Oh, nggih. Yang pengen niku. Nggih, siap-siap. Nek tebu itu punya warga nopo perhutani? Tebu niku kadang nggih yang tani nggih wonten bose ya Mbak. Tapi rata-rata nek sing do napa Bu nanduri niku warga. Nggih, kadang nggih keluarga yang tani-tani itu nek kan bos tebu nggih wonten kok dusun dulu Mbah Cakeman. Di storke ngoten nggih berarti nggih. Mangke padane yang tani gadah tebu to. Nggih. Hektar napa hektar. Borong. Sing nyadekke mriku bose ngoten. Bos Mbah Cakeman iku ngoten. Didolke ngoten nggih. Di storke teng pabrik. Yang tani kantor Nampa hasile. Selase semanten modele semanten. Nek adol ngoten napa Bu? Tebu itu per hektar napa? Ya mengke Per bongkok. tebune niku Tebas sih? Tebas berarti nggih. Diborong. Pamane sak hektar ngoten tangsal pinten ret ngoten. Mboten bisa dibreng carane ngedolke ngoten. Oh, nggih nggih. Mengke carane bose niku pamit yang anu nggih mandi nggih nyuwun batine niku ngoten. Oh, nggih nggih nggih. Batine montore sing tebang Nggih, kurangi biaya ya ku ya hasil bersihnya ngoten nggih. Di pabrik niku pinten ngoten. Oh, Ngoten niku. nggih. Siap. Ngoten niki nggih yang tani ternyata. Nggih. Nggih. Bu, kalau tak terus ke perjalanan nggih. Matur nuwun. Kula iso ngobrol seneng aku. Nggih, napa-napa. Niki dusun Sumberjo Galeh Tangen. Nggih. Berarti ini desa paling pinggir nggih, Bu? Iya, ini perbatasan terakhir, kabupaten terakhir nih niki. Oh, oke. Ke dusun selanjutnya. Dan di sini tuh merupakan apa? Banyak sekali tanaman jagung dan anu teman-teman, apa? Tebu. Dan di sini tuh mayoritas tebu tuh. Tuh di sana masih ada yang panen apa namanya. Nah, demikian tadi teman-teman ekspor kita di desa terpencil di pedalaman Sragen. Semoga bisa mengobati rasa kangen teman-teman ya, untuk apa, melihat kampung desa pedesaan. Ini ada warga, coba kita temui. Bah, saking pundi? Oh, anu ngarit. Ngingah napa? Napa? Ngingah napa? Sapi napa? Wedhus. Mbak daleme pundi? Niku anu pilane Pak SMG Pak Lurah. Oh, itu. Lah Mbak saking mriko, Mbah? Napa? Saking mriko? Saking mriko. Lah mriko enten dusun, Mbah? Boten mriku Bandung nggon kondangan nak nyabrang. Oh, saya nganu niku. Mau ngendikan ibuke jenenge. Boten enten desa mriku. Oh, mboten desa nggih. Oh. Ajeng teng pundi? Jalan-jalan, Mbah, teng desa-desa nonton suasana omah. Nak mriku
Desa Petuk desa nek mriku nggih. Nggih, nak mriku Oh, desa, nggih. mriku anu. Alas Nggih, tebu. siap. Tetel. Nggih, monggo, Mbah. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Lajeng terus ke perjalanan. Nggih, mriku mawon. Nggih, siap. Monggo. Baik. Sehat-sehat ya, Mbah. Monggo, pun keting. Enggak, Pak.